engko nek wis garap sawah padha wae Mas. Bibitem iku unggul ta ora? Sawam subur ta ora? Lagi golek calon wis diwarai, begitu juga nandur. Amsale Al-Qur'an niku lho saene ngoten nggih. Nisa hukum harthul lakum, masyaallah. Iku saene Al-Qur'an niku. Di ayat yang lain juz 4, hunna libasul lakum wa antum libasul lahum. Saene ngoten. Ya sampai nape nandur ning sawah bibite ora unggul, dalam arti apa? Sing mbok pangan haram, sing dipangan bojom haram, kok dadine ya ora unggul. Dadi anak nggih ngoten niku. Iku nek dadi anak ucarat utawa dadi anak nyuwun sewu naudzubillah, nah kali geget musik nang wong tua wani karo wong tua. Itu berawal dari bibitnya itu. Makane sampean pinjang nggih sedaya kemawon, tapi sing durung nikah, sing wis nikah wis kadung ya wis. Sing wis nikah wis kadung nggih pun, sing dereng mawon dia-dia.